Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahi rabbil alamin. Assalatu wassalamu ala asyrafil anbiya'i wal mursalin sayyidina wa maulana Muhammadin wa ala alihi wa ashabihi ajma'in. Amma ba'du, hadratal mukhtaromin dumateng para alim, para ulama, para kiai, para asatid, para sesepuh bini sepuh ugi ingkang dipun sepuhaken, jajaran pengurus takmir masjid ingkang kula hormati lan ugi ingkang sanget kawula mulyaken, panjenenganipun Agus Haji Ahmad Syaikhu ingkang kula hormati lan ingkang minulya, panjenenganipun Agus Haji Yusuf Wijayah ingkang kula hormati lan ugi ingkang sanget kawula mulyaken, sederek kula inggih menika Ustaz Afandi ugi ingkang kula hormati lan ugi ingkang sanget kawula mulyaken, lan ingkang dalem boten saged nyebat setunggal-setunggalipun, ananging boten ngirangi raos hormat kawula dhateng beliau-beliau para asatid, para kiai ingkang sami rawuh, mugi pun paringi panjang umur, sehat lahir batin. Ugi ingkang kula hormati lan ugi ingkang sanget kawula mulyakaken, para hadirin hadirat, bapak ibu sedaya ingkang sami rawuh, ugi ingkang sanget berbahagia. Syukur alhamdulillah dhateng ngersanipun Allah, dene menapa ing saat dalu niki kita sedaya tasik keparingan nikmat ingkang sanget agung, arupi nikmat iman, arupi nikmat Islam. Lan kita sedayanipun paringi sehat lahir kanthi batin, sehingga saged hadir rawuh wonten ing ngriku majelis, mugia kerawan kita sedaya menika dipun catet termasuk amalan ibadah, amin Allahumma. Lan sedayanipun paringi panjang umur ahli ibadah, keparingan rezekine lancar barokah, dipun tebihaken saking macemipun balak penyakit lan musibah, termasuk penyakit corona, termasuk omikron ya. Muga-muga dipun icalaken saking sedaya penyakit lan musibah niki kala wau, intinipun kita dipun tatosaken tiyang ingkang sehat lahir batin, sewanci-wanci dipun timbali dening Gusti Allah keadaan husnul khotimah. Salawat salam muga tetep katur dhateng Gusti Rasul sallallahu alaihi wasallam. Por hadirin wal hadirat kala wau dalem mirengaken Ustadz Afandi sampun paring mauidah. Inggih menika mas kula panjenenganipun Gus Yusuf sampun paring mauidah, semanten ugi guru kula kalih jenengan sedaya Agus Haji Ahmad Syaikhu nggih sampun paring mauidah. Kula niki dipun paringi waktu sing terakhir, waktu karen-karen. Dikek waktu karen-karen kathik dikongkon ngadeg. Ya niki. Dadi kula niku wong sing ngutus niki derek sepuh, dulur tuwa. Kula niki nggih nganut mawon derek. Soale posisine kula niki nom. Jare wong nangka jajar kan ngoten nak. Aja di dulur tuwa ngono malati. Entik-entik kan ngoten nak derek. Jaman sing nek muruki antarané dulur nom tuwa kan ngoten derek ya. Lah mila senajan kula niki rodok ndelodok-ndelodok titik paribasane nggih rodok pantes wanyine cik nom ngoten derek ya. Cik nom ngoten lho niki. Allahumma shalli ala Muhammad. Para bapak para sederek kula mboten kathah matur, ananging kula ngaitaken dawuhipun mas kula Gus Yusuf Wijaya kala wau, wong niku nek ahli zikir ge atine niki dikosongno, gak ana rasa takabur, gak ana rasa sombong. Tiang niku nek ahli zikir gak ana ge atine niki rasa takabur, gak ana ge atine niki rasa sombong. Sing ana ati niki termasuk didadekno atine wong ati sing duweni ati sing gedhe, termasuk ati sing sugih. Mila kan wonten dawuh ngeten derek. Janganlah engkau takut hidupmu menjadi miskin, akan tetapi takutlah ketika hatimu yang terlanjur menjadi miskin. Apa sapa sing ati miskin, termasuk wong sing ora gelem zikir, wong sing ora gelem eling dhateng ngersanipun Gusti Allah. Allahumma shalli ala Muhammad. Apa hubungannya Isra Mi'raj kalian dzikrul ghafilin? Isra Mi'raj niku derek nuwun sewu minangka kuliahe Kanjeng Nabi. Mila kala wau panjenenganipun Agus Haji Ahmad Syaikhu
niki minangka kuliah kula kali jenengan sedaya kan ngoten nderek ya. Niki nek Mas kula Mas Yusuf niki kuliah S1 niki teng Malaysia. Teng Mesir. S2 S3 ini teng Malaysia. Dadi nek kuliah Kanjeng Nabi nuwun sewu nderek. Isra Mi'raj niku minangka kuliah Kanjeng Nabi. Nek kampus sing wong nangka jajar, kampus sing wong pasuran sing kuliah nang Yudarta, panggonane ana Ki Sengon, Ki Pandean, Ki Pondok Ngala. Ngene mboten? Tapi nek kampus e Kanjeng Nabi derek, ketika Kanjeng Nabi Isra dipun duduaken dening Gusti Allah, mulai kampus niku langit, langit sab siji, niku langit kampus tangga 1, kampus tangga 2 langit sab 2. Kampus tangga 3 langit sab 3 sampai tumekani langit 7 Kanjeng Nabi niki dipun wisuda wonten ki Sidrotil Muntaha niku minangka kampus wisudae Kanjeng pembimbinge Kanjeng Nabi dosene hebat derek top sapa malaikat Jibril wancine dosen pembimbinge malaikat Jibril lak mulane Kanjeng Nabi niku pantes dipun wastani an-nurun fauqan nur ngene mboten cahaya di atas cahaya. Sing wisuda Kanjeng Nabi sapa? Lah niki termasuk rektore Kanjeng Nabi. Nggih termasuk rektor kula kali jenengan sedaya sing wisuda Kanjeng Nabi ora ana maning kejaba Gusti. Mari diwisuda ana Ki Mustawa Sidrotul Muntaha mriko langsung dateng resanipun Gusti Allah, Kanjeng Nabi dipun paringi ijazah arupi salat 5 waktu. Ya iku hubungane kawula dateng resanipun Gusti Allah. Hubungane kawula dhateng ngersanipun Gusti Allah ya waktu iku jenenge salat. Salat iku intine zikir, eling ngelingaken dhateng kita, ngelingaken dhateng kita sedaya zikir kita sedaya dhateng ngersanipun Gusti. Alladzina amanu wa tatma'innu qulubuhum bi dzikrillah. Ala bi dzikrillahi tatma'innul qulub. Orang yang hatinya selalu zikir datang ngersanipun Gusti Allah, orang itulah yang dapat mendapat ketenangan lahir dan ketenangan batin. Allahumma shalli ala Muhammad. Lah mulane salat niku disamping ngelingaken dateng kita, salat niku intine zikir dateng ngersanipun Gusti Allah. Nek zikir ghafil niki ngelingno zikire wong sing lali, tapi nek salat niki ngelingaken nek kita niki menungso, kita niki urip gak moro-moro urip ana sing uripno. Nek kita rumangsa ana sing uripno, aja ngantek lali karo sing gawe urip. Maksude kita gak lali karo sing gawe urip ya kudu eling zikir karo sing gawe urip. Zikire liwat sembahyang, liwat salat iku minangka ijazahe Kanjeng Nabi dateng ngersanipun Gusti Allah. Lak mulane ayate jelas innani anallahu la ilaha illa ana, pada akhir ayat itu innani anallahu la ilaha illa ana fa'budni wa aqimi sholatah lidzik. Salat niku maknane eling zikir nang Gusti. Sakjane pas waktu takbiratul ikram, Allahu akbar. Lesane Allahu akbar, atine Allah, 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 Allah. Niku karepe ingkang dipun aturaken sederek kula, Mas kula, Gus Yus kala wau. Tapi nek wong nangka cacar mboten, Allahu akbar obati apel kocik larange. Nggih mboten? Nggih mboten? Apel kok gak api-api, mosok sembahyang karo mikir apel niku lho derek. Nek gak wong degdaya angel derek, nek gak wong sakti ngene mboten. Padahal salat niku maknane eling zikir dateng ngersanipun Gusti. Ketika Kanjeng Nabi didudono nang ki kampus siji, ki langit sab siji, Kanjeng Nabi dipethukno wong kawat didukur ganteng derek. Kanjeng Nabi matur nang malaikat Jibril, sinten menika malaikat Jibril? Lho Kanjeng Nabi jenengan ulun salam. Gini ku bapak nih wong salam dunyo. Sinten malaikat Jibril? Lo gini ku Nabi Adam. Seng dukur ini ku suwi tak dirok nih ku nek daun nih gusai ku kayak kitab dipun aturaken Nabi Adam nih ku dukur suwi tak dirok. Saat dirok nih ku mulai teko sekut sampai pucuk etri. Tri cine suwi tak dirok kurang lebih. Nurut hitungan nih wong nongko cacar kurang lebih Nabi Adam nih ku selawe meter. Nek selawe meter dulu ku dukure Nabi Adam mendaniyo kaose ku pirang meter ngoten lho derek. Yang ahli di dalam bidang ilmu pertani
Apa pertama kali yang ditanam oleh Nabi Adam? Khintoh, niki nek cara Arabi, nek cara bahasa nengko cacat niku jenenge gandum. Bumi cek lewang-lewang durung tahu diicai menungso, cek subur ngene mboten. Tandurane Nabi Adam empun derek hebate baguse mboten karu-karuan. Lah melane Nabi Adam niku salah satu nabi yang mendapatkan julukan seorang nabi yang ahli di dalam bidang insinyur pertani. Durung ana insinyur pertanian kampus universitas, Gusti Allah pun damel liwat kekasihne Nabi Adam, dia mendapatkan julukan insinyur pertani. Pertanian munggah malih nang langit kampus sab 2. Langit sab 2. Dik mriku dipethukno salah seorang nabi, Nabi Isa dengan Nabi Yahya. Akhirnya kan Nabi matur datang Malaikat Jibril. Malaikat Jibril tiap kampus siji, kampus loro, kampus telu niku kan wonten nabine setunggal. Kampus loro niki kok wonten nabine kalih nggih Kanjeng Nabi. Besok akhir zaman Nabi Isa niki mudun datang alam dunya. Inggih menika ngelampahkan syariat jenengan. Tadi langit sab kali niku kampus sab 2. Kampus tangga 2 niku besok niku diseni kali Nabi Yahya. Nabi Isa yang ahli di dalam bidang ilmu kedokteran. Durung ana sarjana kedokteran, Gusti Allah pun damel liwat kekasihne jenenge Nabi I. Sampai tumekane wong sing wis mati, Nabi Isa ndonga bi idznillah. Diutik waras derek, wong ajene ahli ini. Sembarang niki mboten ngalano kalau ahli ahli ini, ngene mboten. Lah nek kula kali jenengan sedaya duduk ahli wiritan derek, dikon wiritan balak-balik melek. Ah ngene mboten. Dikon merem lho balak-balik mecicilai. Dikon silos suwe titik ngoten usek. Men duduk ahli ini, ngene mboten. Nyoba nek kula saiku sing wiritan pun wis tek meneng pun derek, tapi nek kula dikon wiritan waduh atuk 5 menit sikil gringgingen pun derek. Mboten kuat niku nek kula mungkin sampean rada padha ngoten nggih ya. Lho lablane kan kudu diakoni ngene mboten. Lah Nabi Isa niki ahli di dalam bidang ilmu kedokteran. Munggah malih kepethuk nabi sing gawanteng namine Nabi Yusuf. Itu nak Kanjeng Nabi dipethukno ke kampus tangga 3. Langit sab 3 jenenge Nabi Yusuf. Nabi Yusuf yang ahli di dalam bidang ekonomi. Munggah malih dateng langit sab 4 kampus sab 3 kepethuk Nabi Idris yang ahli di dalam bidang ilmu mujadalah. Perdebatan iku Nabi Idris. Munggah malih langit sab 5 kepethuk inggih menika Nabi Harun yang ahli di dalam bidang ilmu siasah, ilmu politik. Niku Nabi Harun wis ana kabeh zaman niku derek. Mek kita niki mek kantun nerusaken tok dados mukobalah. Sinten mukobalah kula kali jenengan sedaya ora ana maning ingkang dipun aturaken Gusti ku kala wau mboten liya termasuk para nabi kekasihne Gusti. Langit sab 6 kepethuk Nabi Musa yang ahli di dalam bidang retorial ilmu peperangan. Niku nabimu Nabi Musa. Sampai Nabi Musa niku gambarane nggih kitab. Wong e gawade dukur kekar ireng rambutnya lurus. Lah Nabi Musa niki dikongkon momong bagiane, momong wong sing keras-keras tok jenenge kaume Bani Isra. Bani Israil. Lah mulane Bani Israil wong niku ngotot-ngotot. Lah mlane wong nangka jajar nek ngototan diceluk Sra'ol. Ngoten derek nggih. Nek gek kono Bani Israil nek gek mriki Sra'ol ngoten derek. Ngoten kok lha Bani Israil niki wau kalane wong ngotot-ngotot tok. Sampai kereketan Nabi Musa ditempeling sampai tumekane mati karena apa? Mulai tiyang niku ngototan Sra'ol. Niku golongane Bani Isra. Musa niki kenyataane perang nggih mboten mari-mari ngoten. Ngene mboten. Lah niku golongane Bani Israil. Wong cerdas-cerdas pinter-pinter tapi debatan Sra'olan. Tepak sing ngomong niku pas nabimu Nabi Musa. Akhirnya langit atau kampus yang ketujuh kepethuk Nabi Loh Ibrahim alaihis salam yang ahli di dalam bidang ilmu termasuk ilmu napa nggih kok cara ngoten ahli di dalam bidang sodako wewe dan sebagainya sampai Nabi Ibrahim atuk julukan Abu Dawef maknane bapak neta tamu saking ahli sodako lak mulane diringkes derek nek dikrul gofil niki zikir ngelingno wong sing lali tapi nek salat niku kita niki ilmu nek menungso dikongon eling karo sing gawe menungso ora ana maning kejaba Gusti Allah. Intine sapa cak aku sing ditiru gak ana maning kejaba Kanjeng Nabi. Kanjeng Nabi niki kiaman waku udan wanauman kalbu kalmirjali. Kanjeng Nabi dalam keadaan sare, lenggah. Kanjeng Nabi dalam keadaan jumeneng. Kiamu kekol buhu kalmir jali. Atine niki umep.
kok dene banyu sing umep Allah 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 ya jak ning ngoten nggih nipis kaceke karo balana kok jajar Kanjeng Nabi nek sare yo napa men atine niku tetep Allah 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 tapi nek kula kali jenengan sedaya nek kira-kira sare atine Allah Allah ngoten ta derek lah niki derek kaceke ngene mboten lho ngoten lho derek lah mulane patut kita teladani kita contoh ingkang paling terakhir Kanjeng Nabi niki dawuh ngeten derek wa idza qalah lan arikalane ngucap sapa al abdu kawula ini sak temene ingsun iku akabu seneng sapa ingsun an nabiya ing Kanjeng Nabi min ghairi itba'i sunnati fahuwa kadabun nek ana wong aku cinta nang Kanjeng Nabi sampai tumekane ngaku ponakane Kanjeng Nabi duri ae Kanjeng Nabi min ghairi itba'i sunnati kok gak koyok kelakuane Kanjeng Nabi fahuwa kadabun iku termasuk wong sing gedha wong sing goro mek gawe kedo Kanjeng Nabi lho niki jelas hadise Kanjeng Nabi min ghairi itba'i sunnati fahuwa kadzabun niku termasuk wong sing goro lho tumeka sing kaya ngono niku Kanjeng Nabi pun dawuh zaman singen derek besok itu tumekane akhir zaman ana wong sing ngene wong sing ngene wong sing niku pun diwaca kalian Kanjeng Nabi mila kula kali jenengan sedaya zikir sing kaya ngeten niki di dalam arti untuk mengintrospeksi hati kita muga-muga kita niki dipun wastani tiyang sing boten kecelik amin Allahumma teman-teman kita niki ikhlas kita niki tawakal kita niki pasrah dateng ngersanipun Gusti Allah sarono kepasrahan kita qanaah kita dateng ngersanipun Gusti Allah pada akhirnya kita niki tergolong termasuk tiang-tiang ingkang saidun fi dunya wa saidun fil akhirah amin Allahumma sareane kalau mau sampun dipun aturaken niki minangka kegiatan manakib di Gulgofilin ingkang paling akhir dipun tutup sementara keranten sekedap malih niki sampun sasiru adere nggih. Amila dipun tutup sementara mangke sak mantunipun riyadin dipun lanjutaken malih mbok menawi anggen kula matur kula ngaos sareng-sareng kali jenengan wonten keterangan-keterangan ingkang kirang jelas utawi ingkang nyinggung perasaan panjenengan ingkang kula sengaja utahi mboten kawula sami-sami menungso kula nyuwun gumipun pangapunten ingkang sakada-kadai lan mugi kita dipun paringi sehat lahir batin sak mantun pun kadin mangke kita saged kepanggi mali amin Allahumma amin wallahul muwaffiq ila aqwamit thoriq wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.